Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sarene sampun cekap sedherek kula ingkang katuran dumateng pertelon sak lingkungan gandhek dipun suwun pandungan ingkang slamet wilujeng nggih. Nggih. Kula dremi ngijapake tiyang sak lingkungan gandhek ingkang kagungan hajat. Hajat niatipun tiyang sak lingkungan gandhek wau angler si dinten selosopon. Permila sedaya wau dipun hormati saged tombian tuwuh jeneng slamet-slamet sak ngajenge sak wingkingipun. Dene sepindah malih hajatipun tiyang sak lingkungan gandhek wau sedaya andhatengake slamet para slamet hormat para wali para nabi-nabi besar ingkang jangkung bumi sak lingkungan gandhek. Pramila sedaya wau dipun hormati saged tombian tuwuh lujeng slamet sampun wonten rubda sengkala punapa-punapa kantun wilujeng slamet kabul sak pinuwunipun. Dene sepindah malih hajatipun tiyang sak lingkungan gandhek wau ngurmati bapa biyungipun ingkang paring sandang kelawan pangan paring seger kewarasan rinten kelawan dalu. Pramila sedaya wau dipun hormati saged ngidini rahayu slamet-slamet tiyang sak lingkungan gandhek. Dene sepindah malih hajatipun tiyang sak lingkungan gandhek menika ingkang werni jenang abrit utawi sengkala dipun hormati jeneng Nabi Ibrahim Joko Sengkala, Prawan Sengkala. Pramila sedaya wau dipun hormati saged tombian tuwuh lujeng slamet-slamet tangsalipun mapak bulan suro tanggal kaping sepindah. Dene sepindah malih hajatipun tiyang sak lingkungan gandhek mbok menawi wonten sengkala saking etan dipun tolak jeneng Nabi Adam saged wangsul mangetan. Mbok menawi wonten sengkala saking kidul dipun tolak jeneng Nabi Rasul saged wangsul mengidul. Dene wonten sengkala saking kilen dipun tolak jeneng Nabi Cita Mukamat saged wangsul mangilen. Mbok menawi wonten sengkala saking ler dipun tolak Gusti Allah Rasulullah wangsul mengaler. Mbok menawi wonten sengkala saking ngandhap utawi nginggil dipun tolak Kanjeng Nabi penutup. Pramila sedaya wau dipun hormati saged tombian tuwuh lujeng slamet-slamet asalipun mapak bulan suro tanggal kaping sepindah. Slamet ingkang mapak, slamet ingkang dipun papak, slamet sak terus-terusipun. Dene sepindah malih hajatipun tiyang sak lingkungan gandhek ingkang werni jenang tulak ingkang dipun hormati sageta nulak sewerni sengkala. Sageta sampun ngantos telak-telak asalipun sengkala saking pundi mawon sageta wangsul dhateng saged nulak sewerni sengkala sedaya wau. Dene sepindah malih hajatipun tiyang sak lingkungan gandhek kang werni ketantawa ingkang dipun hormati Bapak Adam Babukowo Adam Lanowo. Pramila sedaya wau dipun hormati saged nawa sewernine sengkala. Dene sepindah malih hajatipun tiyang sak lingkungan gandhek ingkang werni sekul buket ingkang dipun hormati jeng Sunan Ratunggiri ingkang sampun sinare dateng gedong Siti Inggil. Pramila sedaya wau dipun hormati saged tombian tuwuh lujeng slamet-slamet asalipun mapak bulan suro tanggal kaping sepindah.
Slameta ingkang mapak, slameta ingkang dipun papak. Dene sepindah malih adatipun tiyang sak lingkungan Gandhek. Dinten pitu pekenang gangsal surya lan sasiring kalemuku tigang dasa jangkepipun dinten Selasa pon. Dene sepindah malih adatipun tiyang sak lingkungan Gandhek. Badan yang barso sak lingkungan Gandhek ingkang ngeblat sekawan gangsal kang dipun tetepi pramila sedaya wau dipun hormati saged ngidin rayu slamet sampun wonten rubida sengkala punapa punapa kantun wilujeng slamet sak raja duwekipun. Dene sepindah malih sarene sampun cekap sederek kula dumateng ngriki kula aturi naiki sedaya mawon. Ketan. Balik ya, ketan.